Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitaba'u qudulijain. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waman sapane wong sobarot kang sobar sapa man utawa sapa wong wadon ngala su'i khalqi zaujiha ing atase eleke akhlake bojo lanange wadon. Atau mongko bakal menehi ha ing wadon sapa Allahu Gusti Allah misla sawabi asiyata hale padane ganjarane Dewi Asiyah imra'ata Fir'auna hiya garwane utawa bojone Raja Fir'aun. Wahia utawi Asiyah iku bintu Mazahimin, anak wadone Muzahim. Sing sapa wonge utawa endi wae wong wadon. Niki dienggo paugerane wong wadon-wadon nek niki. Dadi endi wae wong wadon sing iso selalu sabar nampa eleke akhlake bojo lanang. Dilalae wong wadon niku kok duwe bojo lanang wae akhlake elek. Dilalae budi pekertine elek ning kok wadon niku iso sabar mongko bakal diparingi ganjaran karo Allah Ta'ala kaya ganjarane Dewi Asiyah. Dewi Asiyah utawa udu napa udu Dewi Aisyah ning Dewi Asiyah. Dewi Asiyah niku garwane Raja Fir'aun. Nek Dewi Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Nek Dewi Fatimah putrine Kanjeng Nabi. Ya niki Dewi Asiyah. Ayo dan nanti. Ya mriki to. Oh lah kok. Oh nggih, Nding. Dah. Santai mawon buah dimulai yo.
Sik nika legi anu golek nggon nika nggih. Ono. Nika gitu golek nggon. Pun lanjut nggih. Dewi Asiyah niku garwane Raja Firngon. Lho nek dipikir Raja Firngon niku mungsuhe Nabi Musa. Lah kok Dewi Asiyah duwe derajat kaya keten mungkin jenengan urung paham sejarahe. Urung paham sejarahe tentang Dewi Asiyah. Tentang garwane Raja Firngon. Kek ten iki diming-iming. Endi wae wong wadon sing iso sabar nyikapi eleke bojo lanange. Duwe bojo lanang kok akhlake elek, duwe bojo lanang kok tanggung jawabe kurang, duwe bojo lanang kok kejem, duwe bojo lanang kok rada tegelan. Tapi jenengan sing putri-putri niku iso sabar. Wes sesuk bakal dikei ganjaran kaya ganjarane Dewi Asiyah. Kamangka ya nek sok sharing karo wong-wong nika ternyata anu sih. Leda bebojoan iki werna-werna kahanane. Jan werna-werna kahanane niku. Ibu-ibu jamaah sebagian jamaah ngaji nika ya sok cerita. Cerita tentang kahanan uripe keluargane ngeten niku ya sok cerita. Wonten wong wedok niku duwe bojo lanang kejeme ra elok-elok. Wah, kejem cetil. Janenten sing ngeten niku. Ceritane niku ra anu. Bojo lanange niku ngingu bebek. Nah, niku gampangane. Dadi bojo lanange ngingu bebek. Bebeke ngendhok. Nalika bebeke ngendhok, ngeten niku sing wedok niku njikuk endhok, bebek niku loro digoreng. Kamangka digoreng loro niku cara kasarane sing siji nggo sing lanang, sing siji nggo dheweke sing wedok. Ning karo sing lanang bojo wedok iki dunekke maling kok. Piye niku wae? Ora mung kejem nek niku ra mutu niku kok ya. Mu donak-onak kaya sing wedok maling ya kowe. Maling ndokku loro lho muni ngono. Jan ngono kuwi. Wah parah iki. Yakin parah. Niku jenengan iso bayangke nek jenengan dadi bojo wadon, wong cetha ming jikuk ndok bebeke sing lanang, kuwiwe digoreng loro nggo nyawiske lawuhe dheke karo sing wedok kok donake maling. Wong lanang ra mutu, wong lanang pelit ngono ya kebangetan. Ning sing wedok kok iso sabar. Malah kepara ya nek aku kleru njaluk ngapura, Pak. Nek kira-kira aku donekke maling njaluk halale tak tukune. Nyoh kilo pira? Nek ndok bebek siji iki pira? Nek tok rega 3.000 nyoh tak tukune 6.000. Kowe nek ana wong wedok ngene iki yakin nek mati langsung swarga. Bola kaya ana sing jenengan aku wis ora sudi lho muni ngono kuwi lho ya. Angel isen. Iso sabar. Jos tenan lho. Nek jenengan iso sabar lah karang ya ngadepi sing lanang elek ngono ya tobat lho. Sok tobat tenan. Wadang enten melih. Sing lanang iki njaluk, aku pokoke jangan ke lodeh nganggo kluwih. Mbasan jangan ke lodeh nganggo kluwih tenan, jangane ya enak. Niku, alah lenjikuk iki ming sak sendok. Lenjikuk ming sak sendok bar kuwi terus ora dipangan. Sing wedok keloro-loro. Rekasane lenjangan, nek mangsa kaya keten rekasane le golek kluwih.
Urung lewiyasa gek lanang mingakon tok ra ngulungi dhuwit. Wong jajare sing lanang ra glidik ming waton kanakon. Ning kok sing wedok iso sabar. Sabar niku werna loro lho niki mengke nek ngeten niku. Sing jenenge sabar niku pisan tetep meneng dimpet. Nampa eleke bojo lanang iki tetep meneng dimpet. Ping pindho aja ngantek diomongke wong jaba. Karena niku bagian aib. Bagian cacat aja ngantek wong jaba ngerti wong iki catate keluargaku, eleke keluargaku. Wong niku top tenan. Swarga nek ana. Muga-muga wae ana. Terutama niki ibu-ibu sing do ngaji-ngaji niki. Muga-muga ana. Ning wong nek ibu-ibu ki lanange wae apik kabeh kok ya nek iki. Lanange wae nyenengke kabeh kok dadi ora ngantek separah kuwi. Jan ora ngantek separah kuwi. Wono meneh bu niki sing parah. Nek wong wedok kuat tampuhi. Sing wedok iki saawan temandang saya, terus saking sayae turu jam 10 bengi kae digugah kon mijeti sing lanang niku. Ning bandeng sing wedok saya kon mijeti iki gemang masalahe saking sayae aku kesel banget sih Pak. Sesuk wae nek padang tak turu sikik. Lha omong mung penak lho aku kesel banget ya Pak. Sesuk wae nek padang aku tak leren tak turu sikik. Akhire sing wedok neruske le turu karo sing lanang diuyuwi jajal. Sapa sing kuat? Ayo. Weh, jajal ya Pak. Tenan lho Pak iki. Duyuwi lho, iso bedake uyuh karo udu ora. Ha iki duyuwi lho kula matur. Aja sembrono ya keloro-loro atine nek sing wedok ora kuat ngono ya jepat tenan kok ya. Wong duyuwi sing lanang sih. Wes. Lah kok iki mas sing wedok ya meksa ngencengi rembug sing duyuwi nggon apa? Oh. Apa kok tenan kok tak pikir-pikir. Lah wong duyuwi kok sing duyuwi nggon apa? Ayo saka ndase medhun ngantek tekan sikile arep ngopo wis. Kamu kok yo walah wis pesing kae kamu kok. Arep piye? Wono, Bu. Menurut ceritane wong jaba kae. Lah nek kula kan yo ming kulaan to sekole do ngobrol, sekole do omong. Ning kok wong wedok niku sabar ya wis piye meneh wong wis kadung kudu nglakoni kaya ngene dilalai aku ya ditakdirke duwe jodoh kaya ngene sak kuwate tak lakonane. Ha nek dijolke ketoke padha-padha ra payune. Tenan nek dijolke sebabe sing lanang ya wis tuwek, sing wedok ya wis kisut ro kempot. Ari jolke ngendi? Nek kaya keten niku jajal wong sing wedok ya wis kisut karo wis kempot. Sing lanang ya wis tuwek. Ha iki nek isih rada nom-nom ngeten iki ya jolke iki rada iso. Sing nom-nom nika. Nek kaya awake dhewe tuwek keklek kok le kokean rembug, kokean polah. Kahanan sing ora nyenengke niku nek wong sing paham ditampa nggo golek swarga. Karena memang golek swarga iki ora kudu nyenengke. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Yakti ingsun Allah nitahake insan, nitahake menungso do kon kangelan, do kon rekoso. Makane urip ki tetep okahe rekoso kangelan pahit, rekoso kangelan ra kepeneran, rekoso kangelan keloro-loro wis kuwi sandangane. Nek karepe urip ki cocok karo karepe, cocok karo keinginane, apa sing diadepi nyenengke, ha kuwi pindhaha swarga. Nek swarga memang anane nyenengke.
tur selalu nyocoki karep nek donya mboten kok ya. Ora mesti nyocoki karep donya malah akeh lera nyocoki. Jan akeh lera nyocoki niku. Ora mesti pas, ora mesti bungahke, bahagiake mboten. Wong kula iki diceritani karo kanca tangguhane niku sugihe pol golek duit itu tastes. Golek duit itu gampang banget. Iso dikatakan per harine niku per harine dheweke niku duwe pemasukan paling boten per hari niku 17 ngantek tekan 23 yuta per hari lho niku. Mbuh, lembut gawe nggon apa ora ngerti aku. Ya nek kuwi ora ngerti wong ya pegawe apa-apa sing jelas dina iku mbut gawe per hari niku iso untung 17 ngantek tekan 23 yuta per hari. Ya anu iso ngaten niku. Jenengan mang takon juragane roket kae. Juragane roket niku per hari miliaran mboten namung niku kok ya. Karena seluruh Indonesia warung rokete, cabang-cabang warung roket, wong kula tau ngisi pengajian sawalan karyawan-karyawati roket niku. Nika ten Jalan Cebongan tak gawe nggon mriku niku. Niku ki warung rokete seluruh Indonesia niku ana 3.000 pirongan. Warunge lho. Saniki jenengan iso bayange warung wis 3.000. Sak Indonesia niku keuntungane per warung pira? Suara umum nek niku ampuhan. Kuwi juragane roket. Terus nyuwun ngapunten juragane Indomaret. Mula biasa ngeten niku hasile semono-semono ki. Lah karang jenengan dirare nandur lombok we brintik-brintik. Kriting. Nandur lomboke kriting wis mung magang ra panen. Kadang nandur pari durung sida urip wis pangan tikus. Alah ya Allah wis. Bakul rokok ming jikuwi anak ro putune. Lek arep oleh bathi. Niku kula diceritani ana seseorang saking sugihe niku per hari duwe penghasilan 17 sampai 23 juta. Wah, walane ya tanja maer-maer. Nggih le ndelok ampun sesisih ngeten niku kok ya. Le ndelok ampun sesisih ngeten. Lah piye dibalik ini semua? Dibalik ini semua ternyata dheweke niku duwe penyakit sing nyeleneh. Duwe penyakit sing nyeleneh. Gek le tetamba niku ora tau muni nang Indonesia niku nek tetamba mlayune Singapura. Neng Cina, Singapura, Cina ngeten niku ya urung playune perjalanan, urung regane obat. Jenengan sing biasa wae nek tuku obat Cina neng Malioboro kae larang. Niku age obat Cina sing nang kene. Mula duit semono kuwi dadi bagine ora patek aji, ora patek nyenengke, ora patek moncer. Karena mengkur entek nggo lunga-lunga tetamba. Le lunga-lunga tetamba ya ora seneng. Wong seneng ki nek lunga plesir. Lunga kok plesir kuwi seneng lah nek lunga tetamba. Arep mangkat wae wis singunen lho ketoke. Kaya memeng kae arep mangkat ki lah ming arep tetamba kok ya. Niki ki bayare semono ning dheke dhewe ora tau ngrasa kepenak, ora tau ngrasa mulya sebabe mingkur wektune awake rasane tersedot nek nggon ngrasake penyakite. Le golek gampang jogangane ana. Adi urip ki asline wangsi nawang kok ya. Jenengan duwe penghasilan pres dicak entek. Ning ora tau saba puskesmas, ora tau saba rumah sakit. Wah, malah sehat wong nandi-nandi mlaku ngantek sikile iki pecah-pecah kok. Saking sehate lho niku. Wah, pengkoh kae nandi-nandi mlaku. Wong
gedang mburi omah Sulo. Gedang mburi omah Sulo kebonane niku karo sing wedok iki le negor ming didupak kok piye? Ming didupaki sak coklek. Wah iki Sulo dupak jedwet. Coklek rasa nganggo bendo. Saking sehate kok ya. Wah, ra main-main. Mula sing wedok ngono kuwi sing lanang tek awake. Wah yo saking gilane. Sabar, Bu. Wong urip niku ora ana sing kepenak. Asline lho, ya ora lanang ora wedok. Urip niku ora ana sing kepenak. Mingwang sinawang. Ketoke le muni penak, ketoke le muni panak. Lah penak piye wong aginde rencana wae ora mesti netes rencanane kok. Aku ki pengen ngene rencanane ning Plendus kedadeane geseh. Kedadeane geseh. Iki dina Minggu rekane iki ket esuk mau arep plesir. Ternyata mak bedengus. Tanggane sripah. Ha wis arep lunga ra sida kok ya ora wani. Akhirnya saawan mingkur rewang ning Sripan jajal. Gila ya, Pak? Ya ming gelo ning kudu ditampa. Ya urip ki kudu ngono kuwi kok ya. Niki wae arek ngaji santai wis dikabari Riki saiki ya ana Sripah. Ning isih ning PKO. Iki engko ngemong nek kira-kira jam ngaji urung tek kok jenazahe wis dugi, engko le ngaji wis. Ayo jenenge wong ngemong kahanan kok ya. Ning nek ngantek jame wis pol kok jenazahe urung teko, iki le ngaji ya wis ya en padha wae. Lah wong kula matur jame wis entek. Jame wis entek. Sabar, yakin nek niki kuncine sabar. Karena kahanan wae ora wonge wis lah Bu. Bapak-bapak kahanan wae rasah wonge. Kahanan ki ora mesti gawe wong ki nyenengke. Ning kadang kala wingi nyenengke saiki jengkelke. Sesuk marahi nesu. Karena sing nuntun kahanan, mula wanti-wantine agama urip ki kuncine sabar. Saiki sing lanang nyenengke. Dilalae rong anu sedina iki lah. Dilalae sing lanang iki sedina iki wae le ngulungi dit pindho. Apa ora nyenengke esuk mau ngulungi 100. Terus sore iki 200. Wah nyenengke. Gek ditawani apa-apa gemang. Piye Pak gaweke kopi Pak ora wis aku tak leren wae rasah ngopi. Apa ora nyenengke wis. Saiki sehingga jenengan iso sabar jak ra ndek masalah kok ya. Jajal ngerti-ngerti sesuk-esuk. Sing lanang ngerti-ngerti akon esuk-esuke gaweno kopi Bu. Jenengan gawe langsung cangkire dituthuk. Le gawe kopi iki nganggo gula apa ora kok pahite kok ngene. Padahal jenengan ya dong gulane entek. Ming karek titik kae. Ternyata gelasé dituthuk. Jenengan donek-onekke wong wedok kon gaweke kopi wae ra pecus. Sesuk kuwi dina iki ngulang-ngulungi dhuwit jebul sesuk ngonak-ngonekke. Mula wong urip ki ora mesti ngepasi kahanan kok ya. Wis mesti ngeten niku, juga jalan wis. Rasah critae kabeh wong do ngrasake. Ora kabeh cocok. Sing paling cocok karo karep ki ming nek ngaji ngeten iki. Nek ngaji ngeten iki cocok karo karep. Karena ya menyang ngaji, raketan ning kono engko nek ngantuk turu lah kuwi cocok. Cocok, mula sing oleh lendetan ngene selayah-layah. Cocok banget karo karepe iki cocok banget. Wong ditawani ngombe ngono ki le jawab, ngono ki mian. Wangun kan. Rakan ngombe, ono jemingan. Go tuje, anu tujuk go. Gus tanya lah kok urung ana pacitane. Ya kok sik, tak wacake sik, kok sik.
Kok ditunda dilit? Kula bareng mawon. Dewi Asia niku putra putrine Muzahim. Ceritane ngeten. Wazalika utawi sejarahe utawi kang kaya mangkono. Iku ana Musa sak temene utawi Nabi Musa alaihi salam. Iku lama golaba tetkalane nglindih. Nih, sapa Nabi Musa as-sahrata ing tukang sihir. Amanat mongko iman. Bihi kelawan Nabi Musa sapa Asiyatu Dewi Asiyah. Awal cerita, awal sejarah niku rak Nabi Musa kon perang sihir karo tukang sihire Firaun. Perang tanding sihir nang lapangan. Jenengan sruwing-sruwing krungu sejarahe. Tukang sihir do nguncalke tali dadi ula. Dadi ula cilik-cilik wah banget ya. Nabi Musa nguncalke tongkate dadi ula banget ngantek mangani tali sing karo tukang sihir disedha dadi ula niku. Akhire singkat cerita Nabi Musa menang. Nalika Nabi Musa menang, Dewi Asiyah niki terus iman marang Nabi Musa. Ngakoni nek Nabi Musa niku nabine Allah, ngakoni nek Nabi Musa niku rasul utusane Gusti Allah. Terus nderek neng Nabi Musa, maksudnya nderek neng ajaran secara diam-diam. Sejarahnya ngeten niku. Mula falam mata bayana mongko tetkalane pertela. Apa utawa sapa Asiyah li Firngauna kedue raja Firngon apa imanuha imane Dewi Asiyah nalika kecunangan karo raja Firaun. Nek Dewi Asiyah niku saiki nderek ajarane Nabi Musa. Dako mongko ngencang sapa Firngon liyadiha kedue tangane Dewi Asiyah warijek laiha lan sikil lorone Dewi Asiyah arbangata autadin ing patang tali fil ardi ing dalem bumi wasabaha lan menteng utawa geret sapa Firngon ha ing Asiyah fiha ing dalem bumi niku kula atwin ing saben-saben gahota awak bihablin kelawan tali. Akhire karo Firngon disiksa kamangka kuwi bojone. Jal ming gara-gara nderek neng Nabi Musa, Dewi Asiyah niku disiksa karo Firngon. Gek kamangka Dewi Asiyah niku bojone. Lenyeksa tangan tengen dikencang, tangan kiwa dikencang, sikil tengen, sikil kiwa dikencang digweret. Neng tengah lapangan dipatok. Wes. Dipepe neng tengah lapangan dikencang dipatok. Sapa sing kuat jajal nyeksa ora main-main iki. Bojone dhewe sing nyeksa. Jenengan sing wong biasa ra nek napa ujian seberat ini ora. Ora nek kaya ibu-ibu ngeten nyatane ya seprene sak rupa-rupa sak kamat-kamat karo sing lanang ya dimulyake kok. Wong sing lanang kuwi nyenengke kok. Dasare ya sing lanang karo jenengan gila kok. Mula ngombe wae yo, wis ngombe wae yo, ngombe. Ngombe kok. Ndonga dhewe-dhewe.
Kula neruske ngaji, jenengan neruske macit. Cocok. Wajangala lan gawe sapa Firngon ha ing Dewi Asia Vimuka balati samsi ing dalem madhep srengenge. Kamangka niku le mencang sikil sak tangane didhepke arah srengenge. Nek cara le bayangke ngeten iki, nek jenengan pengen bayangke ning tengah lapangan disiapi amben. Terus tangane kencang arahke rono, rono sikile kencang arahke rono, posisi nglekar dipepe ning tengah awan. Dadi madhep matahari. Wah, lah nek niki le nyiksa kebangetan tenan nek niki. Ning perkarane perkara bener ngimani marang Nabi Musa pinangka utusane Gusti Allah. Nek sakniki rak kaya awake dhewe seiman, kakung putrine seiman padha Islame, ora ana ming gara-gara ngimani agama Islam disiksa, kepara ayo saling bantu membantu, saling nyengkuyung. Gandeng seagama ngeten ya sing lanang ngaji, ngejak sing putri boncengke. Serimbit. Sing putri ngaji, sing lanang ra iso sewake bis. Wah, jos ya. Pokoke nek do ngaji gandeng ra ana sing nderekke sing lanang do nyewa bis. Iki kok nyoh lho nek nggo sangu bayar bis. Apa ora nyenengke sing kakung? Wong bayar dhewe ta, Bu? Ya wis. Sampeyan ra glithik kok iso bayar? Wong ra glithik kok iso bayar. Sing ngekeki sing lanang padha wae. Jenengan diparingi dhuwit sing lanang dilumpukke terus dicakke salah satu cak-cakane dhuwit niku dienggo bayar bis nggo menyang ngaji. Istimewa nek ngeten iki niku upamane pipite bayar dhewe gek le golek dhewe tek sing wedok bakul ya wis rasah omong. Wong sing lanang dasare ra tau glithik. Sabar nek kur ngono kuwi ora berat. Nek kur di bojo sing lanang ora glithik niku bukan ujian berat nek dibanding karo Dewi Asia. Dewi Asia niku sing lanang kejeme pol kok. Ngantek nyiksa sing wedoke kok ngono nek jenengan rak ming cukup ora diglidhikke. Wong cethokit biyen wis apal nek sing lanang ra glidhik gene dipek ya gelem. Oh, lembian nyambut gawe kok ya. Biyen kan ngepek jenengan ya mbut gawe mempeng kae kok ya. Biyen kuwi ning gandeng Mbah wis dadi bojone jenengan kerep mang cewake to. Kerep mang larani atine dadi memeng glidhik kok ya. Oh, kadang kala wong lanang ki memeng glidhik ora sebabe dheke keset. Ning kadang kala sak teko dikuciwani karo sing wedok. Sok-sok lho. Salah siji contoh niki kompleks sekali, maksudnya dadi komplikasi, dadi kumpulan permasalahan. Komplikasi masalah. Niku salah satunya sing wedok ora tau iso ngajeni sing lanang. Neng nggon babakan ekonomi dikai pira-pira ora tau menghargai. Anane ming onak-onakke le muni kurang. Iki rekasane sing lanang kaya dadi raji. Marai gawe semple ngaten niku. Karena sing wedok dikai selalu kurang. Ping pindhone niki masalah kompleks meneh. Sing wedok dikai nek ngecake ngawur. Nek ngecake dhuwit ngawur nek dikaruhke nesu. Do meneng wae iki wong do krasa. Salok. Kadang kaya duit, ya kurang, ning nek dikaruhke nesu, anane njaluk karena ngerasa kurang, lah nggo apa ngono mah ngonak-onake sing lanang.
Lek ngonekke sok kebablasan lek muni tanggung jawabmu kurang. Kamangka kemampuane sing lanang wis maksimal. Maksimal pripun? Awan tukang batu, sore dadi sopir Gojek. Buat awan glidik, sore glidik awan giri. Ning sing wedok awane kurang lah iki dadi semple. Masalah kedua ngeten niku. Masalah ketiga sing rada kerep, sing lanang lembut gawe tenanan, le nanggung jawabi tenanan, le nyukup butuhi utawa nyukupi butuh tenanan, ning angger sing lanang njaluk ora tau dikeki. Iki yo marai semple iki. Alah wis tuwa-tuwa dadak kono rangke lho. Lah wong wis tuwa-tuwa kok dikeki sane po ngono kuwi dadak kon memperjelas. Apa wis suwe leren ya sampean? Wah niku kerep diposting nang Facebook, kerep diposting nang onlinean berbagai macam TikTok maupun apa wae. Permasalahan utama iki kadang niku angger njaluk ra kei, njaluk alasane ngantuk, njaluk alasane kesel. Malah donak-unekke wong lanang kok uteke ming kok ngono le muni ngono kuwi. Pisan pindho ra apa-apa ning nek terus-menerus akhire beku, akhire kuciwa, akhire mati dadi memeng apa-apa. Men mikir wong wedok niku kok ya. Mula diajeni wong lanang iki diajeni, insyaallah engko wong lanang mesti ngajeni. Mesti nek wong Gusti Allah sing nyetir. Drama hidup niki sing nguasai Allah Subhanahu wa taala bukan logika. Dudu pola pikir. Jenengan sok ndek pikiran Allah, tuwas engko tak ajeni, tak regani, bojo lanangku ya tetep ndablek. Kuwi logika. Karena Allah tidak menyia-nyiakan usaha, tidak menyia-nyiakan temandange kawula, mesti dihargai karo Gusti Allah. Allah sing drama, Allah sing nguasai, Allah sing nglakokke sak kabehane. Sing wedok ngajeni sing lanang, maka karo Allah sing lanang niku mengke kon ngekeki imbal balik. Sing ngakon Gusti Allah. Mboten logikane jenengan. Kecuali jenengan ki selalu seneng pencitraan, selalu seneng mencari pembenaran diri, selalu seneng istilahnya jaga image, selalu seneng ego. Dadi apike lan pengertiane sing lanang ilang kok iso dadi ra ketok. Karena sing nyetir iki Allah. Nek Allah itu nganggo sanepa wa mayyamal misqala dzarratin khaira yara wa mayyamal misqala dzarratin saron yara. Iki wis diatur karo Allah Subhanahu wa taala sing sapa wonge ngamal apik bakal weruh senajan to ngamale ming sak gedene wiji sawi niki bakal weruh opahe. Iki mangunceki opahe niku. Opah ki ombo banget nek saka Gusti Allah. Karena jenengan le nandur apik ning nggon gang napa. Iki ndak kurang ombo. Iki jenengan le nandur apik nek ibu-ibu ning nggon gang le bebojoan. Berarti le nandur apik karo bojo lanang, mesti weruh opahe, mesti weruh undu-unduane. Opahe loro karo sing lanang jenengan bakal dibales dimulyakake genti neng akhirat bakal disiapi ganjaran. Niki nek iman ning kadang le mikir ora tekan semono kok ya. Mikire iki pokoke ming sing bangsa pahit, sing bangsa rekoso. Mula angger wong kok pikirane pahit karo rekoso niki ming ra weruh apik engko terusan. Apike kaya apa, apike sepira iki dadi ra ketok. Gara-gara sing didelok ming pahite karo rekasane. Aja seneng sakmono niku jenenge wong sing kurang bersyukur marang Allah Subhanahu wa taala. Apapun kahanane iki disyukuri. Wah insyaallah kok asik urip niku. Do meneng wae ta. Lah karang sakniki niku senengane ping arep golek apike dhewe nyalahke wong liya. Golek apike dhewe ngelek-elek wong liya. Lah terus piye model urip ngono kuwi?
Rak ya aja kaya ngono. Sing paling apik itu diwalik. Selalu iso ngarani lan ngakoni apike wong, ning selalu usaha evaluasi, selalu usaha koreksi diri tentang kekurangan lan eleke awake dhewe. Nek wong liya selalu ngetke apike wae. Disawang apike, diakoni apike nek nggo wong liya, nek awake dhewe selalu koreksi diri dan evaluasi kekurangan maupun eleke. Istimewa. Sangat niku jan jos tenan ora kok ming kae iki. Malah kepara kadang kala bojone dadi korban. Nek ngrasake bojoku bentet ndasku. Lah kok ngantek kaya ngono lho. Wong sak elek-eleke bojo tetep duwe apik, iki ora bojo lanang, ora bojo wadon padha wae. Sak elek-eleke bojo wadon tetep duwe apik, sak elek-eleke bojo lanang ya tetep duwe apik. Aja mengkur goleki eleke ndak ra tentrem. Ping pindhone rasah dadak ndelok apik eleke keluargane wong liya. Kadang kala kita sok kebablasen ndelok keluargane wong liya. Halo, kae ngono lho modele iki. Malah ana sing gebangeten lho bapak-bapak ibu-ibu. Ana sing gebangeten nek niki iki. Ora iso ngopo-ngopo we merasa luwih apik. Ora iso ngopo-ngopo we merasa luwih apik, malah biji wong liya. Kae uripe sing lanang dadi rekoso. Lah ngopo? Lah le golek bojo sak-sake. Dadi ngelokke wong liya, le muni golek bojo sak-sake. Rak ya parah ta niki. Ngarani nek wong liya ki bojo wadone mingkur sak-sake. Ngarani nek wong liya ki bojo wadone mingkur ora apik. Mula ngantek kita iso biji. Halo kae sing lanang ya ming ngono kae lah wong le golek bojo sak-sake. Iki wis parah, Dek, karena merasa luwih apik. Padahal ora ngerti sak tenane. Sing dilokke kuwi, sing le muni bojone sak-sake, ternyata sing wedok nek nang omah niku apik banget, Dek. Apik banget pripun? Karo sing lanang ngurmati, karo sing lanang nyenengke. Wong selalu iso ngomong sing lanang. Nek nang omah nika jan ngantek sing lanang ki betah banget nang omah iki betah banget. Karena sing wedok iki nyenengke, kamangka karo wong liya dituduh sak-sake. Lha muni wong wedok sak-sake. Padahal nek nang omah sing dilokke sak-sake kuwi walah gaweke wedang we pinter. Pinter iki jumbuh karo karepe sing lanang. Nek pengen ngombe teh ya karo sing wedok digaweke teh ginastel. Ora tau akon we langsung gaweke. Sehingga sing lanang ki seneng. Aku ki ora tau akone karo bojoku gaweke. Kok le tenguk neng kursi gek sirahe dilendhekte kae, disandekke rada ngentang-tang kae. Iki sing wedok omong nek saya omong lho, Pak. Ora ming meneng wae. Goleke obat apa dipijeti, Jal. Ora ana sing komentar wong ora ana kok ngono kuwi iki. Sapa sing komentar? Iki sing dilokke sasake malah omong ngono kuwi. Sing lanang iki dilalae rada pengen mesakake sing wedok iki. Terus umbah-umbah, sing lanang itu umbah-umbah. Sing wedok langsung bengok. Wis Pak, kuwi iki gaweanku. Kuwi iki jatahku, kuwi iki jatah ganjaranku. Lah nek tok rebut aku tok kei ganjaran apa? Kamangka karo wong liya dilokke le muni wong wedok sak-sake. Ning jebul iki malah nang omah nyenengke banget. Gek sing ngelokke sak-sake kuwi nek nang omah alah kaya ndara. Ming perintah-perintah sing lanang. Ora ngopo-ngopo, glidhek ya ora. Pingine ming dulang ngulungi dhuwit, kadang kala umbah-umbah we ra gelem.
Malah ngelokke sing lanang, "Pak, kae dikumbah nek ra gelem wadahi kresek terke laundry wae." Iki jan le ngelokke wong kaya wong liya ki elek, jebul dheke dhewe elek ora krasa. Mula elek apik iki nek wong wedok ora ana sing ngerti aja waton. Nek ngelokke kok waton, kae iki ming wong wedok sak-sake. Le muni ngono ki to. Sak-sake sing kepiye wong wedok di sak-sake. Aja nek sak-sake sak sitok wae ra sedeng ya kok. Kula ya sok guyu nek ana wong muni ngono kae iki. Lah kowe iki ora ngerti je karo kae iki. Kae iki tenane piye nek ning omah kae wong nyatane sing lanang wis seneng, nyatane sing lanang wis betah, nyatane sing lanang wis asik, berarti kae iki bagi bojone apik. Nyatane dhek iso nglakoni. Lah kowe iki piye nek karo bojomu? Ora ngerti ya jebul bojomu ki nek ning jaba kae sambat. Berat tau. Lah ngopo? Wah, wis. Bojoku anane ming njaluk, sithik-sithik njaluk, gek kesete pol. Wong jenengan dhewe karo sing lanang karo bojone dhewe kuwi wae delek-elek ngono kok iso ngelokke kae iki wong wedok sak-sake rek. Kerep banget jeng ngeten iki kerep banget. Pinter biji wong liya tapi ora tau iso biji awake dhewe. Aja ndelok manu napa jenenge latar belakange wong niku. Wong latar belakange ra kena nggo pathokan, Bu. Nek dipaitke niki ki dilalae ana wong wedok duwe latar belakang elek, wong le nemu ning Parangkusumo. Wis gampangane ngono kuwi. Le nemu ning kono, latar belakange ketok elek banget. Wah, kae iki mbiyen njukuk ning kono iki. Karo jenengan ketoke wong omahan. Ketoke jenengan iki wong omahan. Ning bojone jenengan ndak dina sambat ning jaba, susah mumet ngadepi jenengan. Mungkin tekon jenengan keset, mungkin tekon jenengan nyanyah-nyunyah. Mungkin tekon jenengan ra iso ngajeni sing lanang jebul sing lenjikuk saka Parangkusumo kono nang omah sregepe pol. Ngopo-ngopo gawean beres, nek karo sing lanang ngajeni dikeki pira-pira matur nuwun ora ngarani. Ayo piye-piyene apik kono mbangane jenengan. Karena bijine malaikat kuwi sing ditulis. Dudu masa lalune kok ya sing ditulis ki polahe pendak dina, ngamale pendak dina, ora mbiyen saka ngendi. Kadang jenengan li ngungkit biyen kae saka ngendi kok ya. Akeh banget sing senengane sok do biji-biji ngono ku akeh banget. Kula iki sok guyu wae lah. Biji ki ning tulisane malaikat rakib karo ngatit. Lah malaikat nulis kuwi amal harian ora masa lalu. Ngamal hariane sing dilakoni kuwi kok. Ben men do mikir iki. Wong kok gaweane mengelek-elek wong wae ra wis-wis. Ora reti kasunyatane wae ngelek-elek wong walah ya Allah. Nah, makane aja seneng sok mbanggake diri sendiri, aja seneng sok mbanggake latar belakang masa lalu kuwi urung kena nggo pathokan. Makane ana donga inanas aluka husnal khotimah. Ya Allah kita nyuwun baguse pungkasan karena nilai tertinggi seseorang setelah mati niku pungkasane pas mati iki piye ditambah engko catetane malaikat ora kok masa lalune. Jenengan we nyatane ora iso apa-apa. Sing iki jebolan jikukan Parangkusumo malah pendak dina ngaji nandi-nandi menyang ngaji. Sing jenengan limun iki istilahnya sok ngaji, iso maca Quran mah ra tau mangkat. Kamu kok sing dibiji le mangkat ora le maca, wong nyatane iso maca Quran ra mesti maca kok. Pokoke banget sing ngeten iki. Ning dhek iki ndek keluarga, cek keluargane ahli ngaji apa piye? Keluargane iki do ngaji-ngaji, wong dhek ya mung ora tau ngaji kok. Sementara sing jebolan iki malah
karena keingin tahuan tentang ilmu agama ki tenanan dadi sregep nanti ngaji karena pengen tambah pinter, pengen tambah ngelmune nanti mangkat. Ngantek ana wong ngelokke wae dheke santai. Lah ngelokke kamu kok serem kaya kowe iki ngaji kok kae ra ditampa muni ngono. Lah ngonekke kowe ngantek ngono kuwi lho. Ning tetep etel ngaji. Wah niki top banget. Kula ya sok guyu. Karena le ngonekke iki daning sanding kula sih masalah iki. Alah kae iki ming wong wedok sing ngono kuwi le ngonekke ra ngono kae lah. Kowe lah kowe iki mbok ngilu awakmu lah kowe iki ra iso ngopo-ngopo ngono kok. Iso ngopo jajal? Nek nggone ekonomi wong but gawe ya ora ming nganggur ndedit ya ming saka bojomu. Iki nek nggone ekonomi. Nek nggon ngaji ya ora mesti mangkat, wong ketoke ya ora tek pinter. Nek nggon ngaji. Nek nggon gawean ngomah ya ora mesti tandang gawe. Lah kae sing tak lokke kuwi ngaji nanti mesti mangkat. Malah kepara nek awan but gawe. But gawe apa werna-werna sing iso ditandangi. Esuk niku gawe jus, lebokke kulkas, engko sore didol. Karo tanggane kon ngewangi mepe gabah, mepe. Gelem tandur barang. Mula ya menges-menges metekel kae wonge. Nek kurang ngantil sing muni ngono langsung perot tak omong. Menges-menges. Malah sip kae bangane kowe lah kae iki perjuangane urip tenanan kayak kowe iki mung karek nampa dadi kowe kok kae ngomong kok ya. Kula ya sak guyu lah kok wong kok iso omong ngono iki kok ra ngilu githoke to. Kowe iki bermakna apa di dalam hidupmu? Wis nglakoni ngamal apa di dalam hidupmu wis urung genah. Isa-isane omong. Ki akhlak lho ibu-ibu. Bapak-bapak budi pekerti karena memang kunci utama wong niku duwe derajat dhuwur ki akhlake. Angger akhlake adabe apik, mengke liyane katut apik, ning nek akhlake adabe elek mbok pinter ngaji kae ora. Ora tetep enak ya. Pinter ngaji kae. Ana siji cerita niki, ana wonge pinter ngaji. Pinter ngaji. Terus di anake pondoke gelem. Ha iki di anake pondoke gelem. Bapakne pinter ngaji, anake pondoke gelem. Otomatis ning jeneng anak mondok itu kan tata tertib pondok kudu diikuti. Kudu diikuti. Dilalae suatu ketika niku pondok ana acara sing anak ini terlibat, bapakne niki ya ndek acara ning rombongane ngaji kono, sing kudu nggawa anake kuwi. Sing kudu nggawa anake kuwi. Akhirnya terus madhep nggone Pak Yai. Nah nggone Pak Yai sing le mondok anake niku diterke bapakne. Lah anake iki pamit njaluk izin. Kula ajeng nderekke bapak kula acara ten ngene majelise bapak kula. Pak Kyai ngomong, "Lah rak pondok kene iki ya ana acara to. Gek kowe kan ya terlibat ana ing dalem acara kuwi. Lah kok malah pamit arep melu bapakmu." Iki terus piye kowe? Bapakne niki sing lemuni pinter ngaji iki ning ngarepe Pak Kyai iki wani nanting kok. Lah piye le kowe abot acaraku apa abot pondok kene ngono kuwi wis. Wah, lah iki ya kewanen nek iki. Ning ngarepe kiai niki malah bapakne nanting anake. Arep ngeboti acaraku apa arep ngeboti acarane pondok kene kamu kok anake mondok ning kono. Iki lho wong iso ngaji pinter ning ra ditata krama iki wong iki lho. Lah Pak Kiai yo mak trata to. Lha kok bapakne malah nanting ngono. Nggih ngene wae, Pak.
pun anake jenengan melu jenengan ning bar niki rasa bali ning pondok ngono terusen. Ha ditokke kok ya saka pondok. Ha wis ora nganggo adab nek niku jenenge kok ya. Jan ditokke saka pondok. Akhire seprene gandeng Randi Tata Krama mbok pinter ngaji kae uripe kecingkrangan. Ngelmune ra begitu manfaat. Karena wis ora nganggo adab, ora nganggo akhlak. Ora resiko gedhe tenan nek nggon masalah niku kok ya. Bebojoan kuwi engko nek ra nganggo adab, nek ra nganggo akhlak, ora bakal tentrem jenengan iso mbayangke. Lanang wedoke akhlake rapati apik, engko ora dadi ora pati tentrem kae. Ning nek akhlake apik-apik ngono ya tetep ayem tentrem kok ya. Sing wedok rada lara klerek-klerek kae, sing lanang akhlake apik, meng ngomong, "Bu, pokoke kowe iki agi lara leren." Ku istirahat, wong obate wong lara ki cukup istirahat. Soal sandangan reget aku sing ngumbah. Soal ora disego tak liwetke. Sing lanang apike kok ngene iki jajal. Soal engko lawuh gampang, nek aku ora iso gawe tak tukokke jangan. Neng wayung sayur kae weh adol jangan. Ning kowe rasa mikir sing penting kowe iki ayem istirahat cukup bek men sehat. Wah iki jenenge wong lanang akhlake apik. Mula sing wedok ya tetep ngrasa ayem, tentrem, keluargane ya sakinah, keluargane ya harmonis kok ya. Akhlak wis. Sing lanang mumet kae ngantek sirahe iki dikecal dikencang anduk kok. Saking mumete iki. Dadi mengkur nyangga uang ngelu kae. Sing wedok akhlake apik, Pak. Mbok yo nek mumet ki ngombe obat. Gek nggo leren. Ora mung ngono kuwi engko ndak kowe malah tambah lara. Lah sing lanang wah lah aku ki ndek gawean barang leren rasa mikir gawean sesuk nek sehat. Lah terus nek aku rambut gawe sing nggo mangan apa wis sing makani Gusti Allah dipikir engko. Wah iki wong wedok apik. Kabeh wong ki sing makani Gusti Allah dipikir engko. Lara ki sing teka Gusti Allah engko disikapi disabari ora usah dadak nyengkong ngono ndak marahi lara, ndak marahi tambah lara. Lereno, Pak. Lah engko le mangan piye galo iso ana beras. Wong wingi genduren ping pindho. Well, ayo ngono kuwi ya dadi solusi jeng kok. Kadang kala dadi solusi kok ya. Ora usah dipikir. Lah terus arep dilawi apa? Sing jenenge wong genduren iki mesti dikanteni sarimi rondok. Mesti kuwi. Nek kur lawuh engko anggere numpange wajan kaya banyu, direpi sawi, sarimi ndok ki cemplungke wis dadi jangan. Angger duduhe akeh kae maher-maher isen. Oh, karo tambahi lombok puyur-puyuri raiko apa piye wis. Dadi jangan kok bingung. Iki wong wedok sing apik, akhire keluarga iki saling menopang, saling melengkapi, saling rukunan, ayem tentrem, harmoni, sakinah, jajal nek akhlake elek. Sing lanang mumet dubel-ubel anduk sirahe, sing wedok bengok-bengok. Lanangan kok isane ming gerang-gering lho muni ngono. Saking ngene iki parah iki set. Ora mikir butuhe ngomah, ora mikir butuhe keluarga, sithik-sithik gering. Saya tuwa kok ngadi-adi. Sakarepmu ngantek duwe wong wedok ngono iki ketoke ambyar sing lanang iki. Piye-piye ra kepeneran ming donek-onekke kok. Wong gering iki saka Gusti Allah donek-onekke muni sithik-sithik gering. Malah dianggep ra mikir kahanane ngomah jajal. Ra yo parah to banget, lara balo banget niku ora diajeni iki. Semono uga sing wedok niku dilalai lagi lara apa piye sing lanang iki ora patek apik akhlake dadi ora gelem delok kahanane sing wedok lara tetep diteter gawean. Aku ki mriyang, aku ki mumet pahalasan.
Wong duwe kewajiban, wong duwe gawean kok alasane mriyang, alasane lara. Kok nek bareng asar damen kae dusungi. Waduh. Wis awake lara, gek wong wedok pisan isih kon ngusung damen. Akhire mumet-mumet ya mangkat wong saking wedine karo sing lanang. Bar maghrib pagi arep leren dibungoki gawe ke sarimi. Direpi tomat ro lombok ora lali. Waduh. Siale wong wedok nek ngadepi sing lanang elek ngene rak ya tobat. Lha kunci utama ibadah, kunci utama ayem tentrem, kunci utama awake dhewe pengen iso istiqomah niku nek masing-masing do nglungguhi akhlakul karimah utawa do mbangun budi pekerti sing sak apike jajal niku mang praktek mengke ayem tentrem. Ora golek balesane bojo, ora golek balesane wong, le kita niku linambaran akhlak apik arep golek ridane Allah, golek rahmate Allah, golek suwargane Gusti Allah. Ora golek apa-apa iki arep golek ridane Allah karo golek swarga mawon. Mang prakteke mengke berkah niku medun dhewe. Mesti wong liya ora ngerti wae jenengan keberkahan saka ngarsane Allah. Cetha ta karek praktek to niki penak banget. Iki sik jamin teh. Selak ana sripah iki engko ndak. Anu niki sik. Muga-muga diberkahi Allah, dirahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, paringono kita nugraha saya kuat kandel iman Islam kita. Paringono pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ngibadah. Dadosno ati kita ati ingkang ikhlas, ati ingkang sabar, ati ingkang tansah syukur dhateng peparing-peparing panjenengan. Paringono nugraha sehat waras lahir batinipun, tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Paringono nugraha saya jembar gangsar kathah barokah rezekinipun. Dadosno keluarga kita keluarga ingkang ayem tentrem, anak putu saleh salehah. Mugi panjenengan nyekapi hajat-hajat kita ya Allah. Mugi panjenengan gampilaken sedaya perkawis lan urusan kita ya Allah. Mugi panjenengan ngijabahi panyuwunan saha pandonga kita ya Allah. Mugi panjenengan paring keselamatan saking balak wabah musibah, husnul khatimah pungkasanipun, bejo slamet saking donya dugi akhiratipun. Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana afrigh ngalaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi awal akhir dados selengan ngamal soleh kita sedaya. Lepate paringi pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.